Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Isma Oi. Selamat pagi pemirsa. Kali ini Mbak Isma, ayo ikuti kegiatan Mbak Isma. Mau ke dapur bikin apa pemirsa? Kita mau buat bakwan. Ini gak bakwan jagung tapi bakwan iku pemirsa, sayuran. Apa jenenge nek arane rompiang. Pia-pia pemirsa. Mari kita langsung nenggone dapur Mbak Isma. Oke, ayo ikuti terus pemirsa, jangan bosan-bosan. Oke, hari ini masak lagi guys. Jangan bosan, kita mau buat rompiang. Apa jenenge pia-pia pemirsa. Ini kemarin dipukul nenggone Mbak Ja, soalnya golek tempe gak ada ya. Berapa hari gak makan tempe. Tempenya angin guys. Dewek pia-pia ya. Tak cuci. Kemarin tuku iki nih gue baca 2000. Waduh, kita gede tapi udah bosok. Udah bosok guys. Busuk. Iya. Tak dangi mak. Kau nyilak anu nemak. Nanangan. Kalau gue nganu gue bakar. Kayak gue bakarannya gue nindi. Kayak mepes guys. Siapa gayanya mepes ya. Kayak bosen. Bosen mepes mbak enak. Pia-pia gak tahu suwi pia-pia gak tahu guys. Bakwan ini bakwan. Ada wih. Kok wis mateng Mas? Oh, opake bontot ya. Jadi wis mateng. Isu wis mateng. Karepku tak kon mepes kowe, make nek mepes sih enak. Aku ki mepes sih enak. Ki nek blimbing wuluh ya. Wuluh ora. Nek blimbing iki. Blimbing wae. Endi? Kowe mek tak kira. Tak kira kon mek ning ndi nek. Nggih, pia-pia ndik ini lho. Kok kole lak bosok. Kayak dikiri. Pia-pia guys, nek ning kene, nek ning ngono jenenge apa? Nek ning Randu pia-pia, nek ning merah rompiang, nek sing bakwan kota. Kita buat siapa mak? Siapa mati? Ayah mati guys. Itu tadi tak goreng kabeh, gorengnya sithik-sithik ae supaya nek ijik nganu ditaruh kulkas ngono kae pemirsa. Enak nek goreng anget ngono kuwi.
tahu mae. Ke arah yang gak telepon. Dari wis gede. Ndak wis enek selapan. Lah ya. Selapan dia gede. Mbak tapi yo senong kok, darah yo wis gede. Wong di pitik ki iso senong dadi akeh iso. Iya. Itu sing kae. Iya. Iya, cek sesasi yo. Mangane diundur pemirsa. Langsung kasih tepung separuh aja guys. Kok kayak ini kurangku. Risma mau bikin bumbu. Lanjut nanti. Oke, ini bumbunya pemirsa. Cuma gitu. Oh niki anu mak diremet. Tahune kok tak kei piyah-piyah. Ya memang pes dhewe ya. Kok tak kei yo pes dhewe. Sampai kok sore tapi aku. Kok tak kei. Lho, kok isi bunder-bunder. Iya. Wek lho wek bakwan, aku tak konten lho. Kebul ki sama anak. Aku bumbune ngene. Bumbu apa? Bakwan. Ada bumbu kan? Iya aku tak ulek. Gak iya. Ora enak. Bumbu kok. Aku nek tak anu nek gak anu. Ora mangkek kok koyo tak pelas ngene. Aku anu. Napa kok kuwi? Aku tak kei. Iwake aja dadi watu lagi. Tak kok. Apes lele pemirsa. Aku dicampur anu, Aku sego ku yo ijek mak ndik sore. Berkat dipangan di bengi bareng-bareng nak. Berkat kau di mak. Lho mak mericaku entek mak. Aduh. Yo, kayak cok mak. Kayak enek. Aku cetak ulek bumbu. Iya, kayak. Iya. Oh iya duit ya. Lali entek lali. Nah, ada. Anu. Nek lada ki nayo karek ngene lho. Pakai musik guys.
Maaf konten ini mbak tak tinggal ya pemirsa. Soalnya ambil air. Mak tak kayak aneh, bakwan kita kayak aneh pepes guys. Mak yo pepes dewi tapi engko sore. Ini tak kayak mak, rasa anu. Oh nyelak nanane aku. Itu loh, membakar. Aku didang sih. Seperti biasa favoritnya mepes guys. Dan ini bakwane. Terus cocok ya. Tinggal tes rasa. Iki. Sebenarnya masak apa itu iso guys, tinggal kita sing nek matan ki pe kerembyah ngono lho. Jane nek ngonten ki cuma beberapa menit gak sampai 1 jam, tapi nek oleh mbek ngegawe ngene iki dadi ketok suwe. Kita tes rasa dulu. Kurang asin, wis asin. Oke, tinggal kita goreng. Siring bakwan dulu, nepesnya nanti. Oke guys, dikei jambah mae nggo ben luwih inuk nggo. Tambah ya, tambah ben luwih enak. Bakwan aku suwi gak tau bakwan guys pemirsa. Lagi iki aku nggih bakwan. Ndi karena gak enek tempe jadi bingung lawon. Soalnya iki nek anu ki tekok lawo Pak Riko. Nek Pak Riko nganggo lawo nek mangke. Nek Mbak Isma jadi nyalakan api ini ya guys. Sudah tak siapkan wajannya. Nganggo mati. Dan dites rasa belik-belik kayak nek sing kurang. Ngomongin iki. Ndok. Alhamdulillah. Ketok. Endok kok Mak. Kiri kecil-kecilin. Wajan iki nah ya, gak kelet. Piye, Mak? Kerupuk. Kerupuk ndi?
pemirsa. Oke, makan guys. Angkat, tiriskan. Ini kilo mah? Matang. Hindi mama. Untuk mama guys. Kasih. Ini sendiri yang tak mana aja pemirsa. Kilo mak, ya? Kilo pia. Pakai es kopi dong. Mendi. Dai. Sorry. Kilonya pia nih. Lanjut mau bikin bumbu. Bumbu pepes guys. Kemiri. Gulanya ini mas. Bismillah. Kemiri, bawang. Banyak guys, kok lama bumbunya. Sering mepes tapi lali bumbune ya iki. Cek diirisi guys. Jadi bumbu ulek, bumbu iris. Kita campur tahu. Cek tahu makan jajal kita campur tahu. Iki kontene tak tutupi ya pemirsa, wis selesai nggawe rompyange. Alhamdulillah lho sudah jadi. Cuma mak wis tak kei ape langsung tak review rasane. Kayak saus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Enak bisa bambik saus. Monggo merampat. Mantap. Dan ini apa yang unboxing sekalian.
oleh-oleh dari Mbak Deni yo. Kulit ikan tonang khas Lamongan, iwak guys, enak dipangan ambek sego anget. Terus jajan iki, terus iki pemirsa, tarang emas, apa ki, kayak ubi. Terus oleh-oleh khas Madiun Brem. Terus ini mau didudah peri, kerupuk seblak. Terima kasih Mbak Deni oleh-olehnya. Aku bakal kita unboxing, oh ya dipangan di review pemirsa lho. Cek mangan iki lho. Piyah-piyah kok enak. Ini anget-anget mah enak. Wis rada adem, guys. Nagih banget. Ambek lombok ya enak, ambek saus ya enak. Ya ngono. Kontennya ditutup ya pemirsa. Terima kasih wis selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni Ismail, itu selalu support kami, nggak semangat, masukan, dukungan. Mohon maaf ya pemirsa, gak iso balesi komentare kalian satu persatu ya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nek gak iso bales, tapi selalu kita woco guys. Ngono Mbak Isma pamit. Becek dialog ketara dadi wong pek aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.